Assalamualaikum bocah-bocah. Sugeng pepanggihan maneh karo aku, yaiku Buka Sana. Aku bakal mbacutake pasinaon minggu kepengker, yaiku ngenani teks deskriptif. Kala wingi sampean wis nyinaoni apa iku teks deskriptif lan struktur teks deskriptif. Banjur saiki sampean nyinaoni unsur basa teks deskriptif. Unsur basa teks deskriptif ana 3. Yang pertama yaiku suara dedeg. Suara O kaya ing tembung mata, rasa, lan lara. Yen suara miring, suara O lafale padha karo tembung wani, sate, lan nanas. Kapindo yaiku ana 10 jenis tembung. Pisan yaiku tembung aran. Utawa yen bahasa Indonesia yaiku kata benda. Kapindo tembung kriya. Ning basa Indonesia jenenge kata kerja. Katelu tembung kahanan. Kapapat tembung katrangan. Kalimo tembung wilangan. Kanem tembung sesulih. Kapitu tembung ancer-ancer. Kawolu tembung panggandeng. Kasongo tembung panyilah. Lan pungkasan yaiku tembung panguwuh. Banjur katelu yaiku ana unggah-ungguh basa. Unggah-ungguh basa iki dadi loro, yaiku ana basa ngoko lugu lan basa ngoko alus utawa andhap. Basa ngoko lugu yaiku ukara sing dumadi saka susunan tembung ngoko kabeh. Yen basa ngoko alus utawa andhap yaiku basa sing migunakake tembung-tembung ngoko kacampuran karo tembung krama inggil. Ya, kuwi kabeh yaiku unsur basa teks deskriptif. Banjur saiki sampean nggarap tugas ing buku paket kaca 12 yaiku nyunting teks pesisir Pulau Merah. Matur nuwun.